Nek Pipin aku tahu ya Pipin. Pipin gimana? Enggak teman-teman. Pil. Kita kemarin kan kita kan tadi malam ikut tren ya. Yang kau tahu. Kok itu toh? Iya, lah iya itu. kok. Tuh, Secincara. Dan juga secincara. cara gue dari ini Lendut. Bangladesh. Gue punya sedulur di sini. Dulur. Iya, dulur atuh. Mending besok aku ada ide dik. Apa? Besok aku ceritain besok. Ini kalau bisa satu orang satu ini, wah yakin. Pipin katanya mau anjlok di Progo. Anjlok ya apa? Terjun. Kita tuh gitu. Pipin mau terjun di Progo. Mau mencari Amau. Aku sekarang udah hilang ya, sekarang udah kenter di Progo karena sekarang balik di Jepang lagi ya guys, karena film Jepang. Whisky apa? Kali sungai itu loh, sungai Swift. Amazon. Memau. Iya, Aku sekalian bilang bawah dan kampret bilang hilang nih Dian. Oh iya. Sejak kenal dia yuk menghilang si kosan. Sejak kenal dia tuh bilang jadi gak tahu guys. Kalau bilang punya WA udah tak spami. Wah udah tak itu tak jak PK. Yang masih makan aja udah gak menghilang. Apa? Yang masih makan udah mau stres bilang menghilang. Kampret tak. Belang tidak bisa tergantikan. Iya. Belang tuh tidak bisa tergantikan ya guys. Tapi saya atau ketok di belang iya. Mau soal Ayo, ini kalau desa lu. Ayo nih kalau desa kayak terakhir. Alhamdulillah. Ruang mikir belang. Masa kerja dewi bilang. Kenapa belang-belang tuh kabur teman-teman? Dia tuh udah terlalu saya marahi terus ya. Ini lama-lama anak-anak ini mesti kabur. Makan dimakani, minum diminumi, Mandi disembokin. Jan payah aja. itu sembarangan dibersihin. Orang Orang yang tahu. Keistimewaannya belang ya apa cah? Apa nek buang air besar kecil ki dekne ora tau ning nggon tempat sak-sake. Ora tau nek area sangga mesti metu. Mesti keran toilet metu. Nah, dan kalau ada fan tuh dia mesti pose. Betul. Itu ciri khas belang. Gini. Ya enggak gitu. Enggak, dia tuh apa ya? Ya intinya sering menemani lah kayak kita briefing gitu mesti di benar. Dia tuh emang ya dia tuh kayak apa ya? Kayak spesial. Nih ya. bilang kalau lihat VT live ini simak Bilang kalau kamu lagi pacaran sama kucing lain nih, lihat nih, marahin lo, anjay. Masih alang lu kalau ketemu lang. Gue banting pacar lo. Gue nggak ngelarang lu kenal sama itu cewek lang, tapi yang nggak gitu lah. Iyalah, meninggalkan sama di rumah baru. Lu tuh masih ngising aja, masih dicewok. Gak usah. lo aja mandi, gue mandiin anjay. Iya. Usah sok-sokan tuh lang. Kau mesti sekarang bau kan? Tengi dia sekarang tengi. Badek dia, bau badek. Tuh.
jujur ngakak. Doh, mudeng mbok bosone. Aku wis menemukan beberapa apa ya kucing nenggon sanggar itu mesti nek nanggon jero ning jero mesti nek rambut nelek mbok apa ngono kuwi cah. Tapi nek belang ra tahu mbok saya belang terkunci ning jero sanggar sedina sewengi ra mungkin arek anu ora mungkin nguyuh ra mungkin apa ning jero iki. Dia tuh tahu tempat, tahu aturan. Dia tuh tahu tempat, maksudnya tuh dia tahu tempat yang suka dibersihin, yang suka nggak buat dia tuh kalau tidur nggak pernah di sembarangan. Dia tuh kalau tidur di atas punya Putra kan di galeri kan ada tuh. Nah itu tuh nggak pernah diambah sama Putra. Jadi dia tuh tidur yang tenang, nggak suka tidur di sembarangan, nggak pernah. Nah itu keistimewaan belang. Dan dia kalau makan tuh kalau udah ngode ngeong gitu langsung makan. Kampret. Halo iki. Bener daerah iki. Terus sing record iki. Ben ngono iki. Masuk iki rempel lo. Kopi rempel. Untuk bilang dimohon pulang ya. Kowe web ya liwat jemput jam 3 pagi we lang. Jam 3 pagi oke sahur. Aku jadi duwe film. Duwe konten apa kira-kira belang. Oke lang, thank you. Woi, sama woi. Masak nih. Kan hiu kepatok tomat, belang hilang mat. Oke, Mat. Gara-gara kue orang kue lungo aku saingi burung. Iki pindah burung. Iki pencinta burung Aku saiki. males aku saingi ngurusi kue. Ya malah tambah ngadoh. Yo, oke, cukup tahu we. Sampai sini aja tujuan kita. Ciri-ciri belang. Sikile ana kaos kakine. Awake apa loreng-loreng. Ana kalunge. Ana kalunge anu, kalung brandal. Topian. Kowe ngasih ketemu sesuk. Kowe anu pacaran karo kucing liya, tak banting kucing liya. Kejane-jane ketemu pas ngono apa nyore. Ya luweh tak anu, tak jemput jam 3 pagi we tak kurung we tak rantai apa we. Belang ngepang Mas. Tuh, belang ngepang. Ngasih aku roh kowe sesuk numpak pickup. Tosa. Oh iya. Tosa. Ya. Lu. Semenjak kenal Isal korek. Semenjak kenal Isal korek hilang. Yes, aku sekolah dijiko dikorek aku selalu korek aneh-aneh boy. Nek nggo korek aneh-aneh mesti ilang jiko Isal wis kuwi males aku wis. Diarani kene sik. Oh, masa ini di opo kok aku nih bari aku juga CCTV to tak cek CCTV gayanya Parahnya pringis. Di parahnya pringis. Bare lo tidak ora di dosa terane lo asli. Semenjak kenal Dika, aku seling hilang. Kowe hati-hati yo Ki, sing karo jenenge Dika e. Kan HP aja gletake sak-sake. HP ku mana Diki? Nggak tau lah, kuwi Dika kuwi. Ya kono ket mau tak telepon. Ora tenan nih. Saya HP ini langsung. Semenjak kenal belang ya, Kiki langsung linglung. Insentif. Tuh, impune gelek nganu ki istimiwir kira udan ki. Alah raut-rautan tekan kota udannya kok mabuk. Trauma aku san. Ini tak diwangi. Tapi penak Dik. Wah, jos. Apa meneh munggah ning aku. Wis rodok kabut titik kae. Kowe penak.
Mantolnya tebel lah nyom plastik resek kaya di Yo. Ya kono salahe gimana. Oh. Besok Wes. custom ae iki. ngerti Ning apa ora toko gaji. sembret Pak Dar, custom Pak Dar. Pak Daro. Custom iki. Pin. Kak ngomah Buri kata iki wis sembret. gaweke keranjangane lho mrene lho. Cringing gini. Hah? Pipine sepatunan, Pak. Malah pokoknya wes dan marai Cemes. Maksudnya kan udan toh mau marai nanyes. yo marai udan toh jangan mau bengi. Ayo. Kemudian kita kemana? Kita ke mana-mana aku senang. Jadi kayak aku pengen ono satu konten ki tapi ki bener-bener apa ya? Bener-bener ya bareng-bareng yuk bawa motor sendiri-sendiri aku. Klone kuwi lah. Alah aku ngerti kuwi iso nebak aku IQ-ne tinggi aku IQ-ne Ning tinggi. anu yo Lombok, Lombok numpak pit. Wah, bongko bokonge. Syukur salah. Jagongan anak semene, jagongan anak Oh. semene. Anak semene iki piye? Syukur e. Keram ya gini. Wis ana bagasine, syukur neh kowe ra iso nggo mantol kowe. Dashboard. Yes. Wis nyiprat ah jan repoti tugas. Repoti petugas. Iya. Duh, ini marhaban marhaban. Gue saya iklan ah jan. Oh lagu Ya ben kaya Ramadan ceritane kaya ning gone yang to di area Arabik. Ramadan kuwi kok. Di Halo. Marhaban ya Ramadan. Ramadan ki lunga. Ramadan dolan Pin. DJ oleh Ojo ah. Ojo ah. apa aku kira tau. Kerong. Ojo. Ya Nabi sallallahu alaihi ngono kae. Kan. Nah, aku muni terus sak muni dik. Salone ki mati to. Salahnya bongkok kan. Ya kono. Salah. Duh, kalah ini hilang. Aku reti apa bonto iki? Aku reti napa? Wis jan. Ka masuk ini. Aku reti Aku napa? jeblok. Salone bonto aku reti napa iki gara-gara ini. Gara-gara remuk. Ora ngesuk nih sanggar. Oh boy, kita sosok gaya. Di sanggar. Terlalu keras. Saya ngegur. Nak nyanyi kulon to. Dipasane gen teras. Domio tangkap. Ya abi-abi gue kan dadi lektingnya nyekeli sentril. Ini. Wis lalu karnapal wis spray karnapal. Kena aku ono, Ya, nyusul push. ono, kena aku. Tenang beto. Yo game mikir cu. Yo game mikir. Disone aku lah sempit to. Lah juk bodongnya tebar keliling nggo salonku iki apa cilik ini apa? Kan gue headset tuh. Handset kan handset. Headset dewe to. Gini gila. Aduh. Ini Kevin. Kan ini. Kuwi di headset to. Jul. Loh, iki ora ngerti bae. Iki nek turu kudu setan nih. Waduh, ayo congek. Pipin ge. Pipin nek ning page ono kuwi Pipin. Mas kan ana wong nibo to. Aku mandek takoni. Mas, Mandek. ini aku malah
Mereka. Rata sombong kok pimpin yo. Aku jadi kayak penak kayak rata pateni mana tuh. Kita kau nih, mungkin pripun tuh Mas kok saged dewa. Nggih, matur apa kula tak riyen nggih. Ngerti dhewe nek pimpin ngono wis wan. Pipin Terlalu ini nge-lag dia tuh. wis terlanjur tekan sarap-sarap ngono tekan pembuluh. Ora tekan pembunuh deh. Dia tekan pori-pori. Iki rek presake ya telat. Kan gak dokternya telat iki gue. Saya ngene, aku main presake wong dokternya sih bilang ini. Ini tidak bisa, ini tidak bisa. Tuh, hal Jawa omongin kan, wih wis kasep. Pin. Ini tetap ganti oli tau gitu kudu to. Gede oleh morat wat di. Oh. Meh ditapo kowe kamu. Dua filter yang bikin dan ganteng filter. Oh ya, Yo, trio ini harus filternya sama semua. Kayak sal tinggi-tian, teracetro ya. Nek cedak Rizal lho. Eleng seru pada api. Eleng dulu dia. Irungnya isa. Kalian tuh belum tahu ya. Aslinya tuh apa ya? Ya, nah kau ini mau kayak pertanyaan. Oh, jadi Kalian semua tuh belum tahu tau. Ini aslinya tuh Tian Kim memendam rasa kepada Isal. untuk aku sih omong untuk aku sih omong. Jika berkaca-kaca, jika Ora. Jika cemburu dah, jika cemburu. Aku malah cok seneng yang nek Tian yo tak cedak-cedak Rizal. Bare Rizal tinggi nih kayak. Wah kayak gitu. Pokoknya nanti ada kayak ada film apa jadi keseng bebek kalau. Dari kan waduh. Wis cilik menti. Omong ngoyo. Masa dure 167. Yo, ora percaya aku. Aku ya percaya. Satu 69 ngono lho. Atau saya ketera genep. Satu saya ketujul ya. Orang nek 167 ki piye? Ora percaya. Nek 170 aku bisa kanu. 170 ya. Ini loh, tetap ngaranku tetap 170-an ono kae. Ero jijit. Ero jijit. Waduh. Ada Tian. Tian nonton. Bakal cek. Titian. Ora ngono kuwe yan. Oh, iki sing cerita betul. Oh iya maksudnya ini Tian koncone aku. Yo. Woi. Ini apa? Karena pergerakannya apa ini? Gosek ini nunggu info ya. Lambune tidur lho, Dik. Jam Ini kita Karena jarang ngaruh-ngaruh kuwi ini jeneng lali kok. ora di jam rolas sak ukuran ngono aku gitu. kira jam bukan di pateni sing gede to. Beda remang-remang. Ora. Karena mikir musik. Apa getok-getok. Bang lagi dengerin apa, Bang? Apa gitu? Takoni. Bang lagi dengerin apa, Bang? Lagi dengerin efek gedok. Efek gedok dimakan pakai. Ket ngendi ke Purworejo tekan Magelang bahasa kayak gedok. Karena lagu nganu Sugeng Rahayu. Heeh. Kepriye lagi? Ini lagu juga kalau kita ini. Efek. Wetenge tinggal ping ngasepin masih padang.
Nih, aku tak tekon iki soal puasa ya iki. Iya ya. Nah, misal yo aku ke awan-awan ngantuk njuk angop. Nah, angop iki ke kelebon nasi padang kuwi batal ora kuwi. Orang bare wong edan tapi bare-bare ora batal. Oh. Ora batal kok, Pin. Selain bulan puasa. Bener. Selain bulan puasa ora batal. Nah, dianjurkan. Aku ke jarang madang. Madang yo ming jam 3 karo pas maghrib tok. Berarti kowe saiki kuat madangnya ya, Pin. Maksudnya nahan madangnya kuat saiki. Kuat. Tapi yo wis tak omong makne kowe. Niki Pipin ture mboten ajeng amele. Teko ya aku. Jauh. Iki di fallback dik malah. Siapa? Ngene aku iya, jan nyala Wis. kena. Wis tak back lho. Oh, aku sing ngono jebul. Wis ngene ana tandane ngene petukan kok. Apa? Plus. Ha iku tanda saling berteman ya. Aduh, Oh, saling berteman berarti saling tatap-tatapan deh. saling tatap-tatapan di sana. Saya tak selepi bul-bulan saya ngantuk malah. Aku main nggih kopi tapi wedi mutah meneh kok wingi dik. Dik. Duh. Kelebon laler kopine malahan. Ya wingi nek ora ngopi radek dumbe ya dumbe laler ngerti ta. Wis gak. Kan kok yo ring mulai wis jam 8 wis ngono kowe jam 8 pokoknya main jam 8 ya kayak gini nanti jam 9 lebih Baca mulu kan makanya tengok-tengok setelah di pembahasan ini Gi. ana pembahasan ya sana iki Apa coba dibahas bahasan tahu. ini loh Gi jadi ini loh Di gue satu sodik. info sik to rada malam sedikit Oh. Rematik kejelah rematik gitu ora. ya wis ya aduh kayak gara-gara lab ya aku running masjid ya mesti cacas nunggoni ya Duh, pada apa oh ibu iya ya bisa tahu itu dorong ngomong gitu. iya duh Wis aku jalui tanda tangan bari iki ki jan piye tak konik mau ya perdana lali aku ya enggak nih piro ini rapopo lah pisan-pisan ben ora aku terus ntar ngorek gurune Hujan. Rasain enaknya ditemenin Spotify sekarang. Suaranya koyo DJ Tanti. ini ngelek-ngelek Dik apinya mati toh ya. Jan ngopo to oh gue sih mateni kok aku nyepat Sorry. terus ora muncul ning aku. Ora muncul ning aku. tapi ini uripke ora dibales mari tak spami lop-lop gitu opo Aja spam lo kudu ngirim sing nah sing
Masuk ini kan. Kencrungnya nih itu lagi, kencrung gigi. Kencrung tadi, kencrung juga. Kencrung apa? Gitarku petik, basku betat. Tak sambung ke mana? Nah, Ojo. Lu ngomong apa toh, Pin? DJ apa toh? orang cek tau temen nih. Sebelum Bali nih, Kuta nih lo. Lagu Inggris. Anjir jadi deja vu di Bali. Oh ya, lu juga pengen nih Bali nih. Rakit tekan kono guru kon moto ae bule ya ngono kisahe. Deklat kabeh lho iki makan iki. Iki masa tak kon aku lak ngerti bahasane loncat to. Yo bare tak kon ngene iki teko manut lho. Tak kon ngene. Wis tuwa buli de asem. Pas ada sing gawe, pas ada sing ngaji. Adika ngapain? Adika ngapain mah foto bule? Teko ora enggak mau ora tak langsung ngulungi HP langsung. Pose ngene lho. Ah, sih. Oh deh, kayak foto gede perak-perak kayak. Aku tengah-tengah cedak kayak aku foto oke. Backlight kabeh meneng wis excited lho kayak. Wow. Lagi masa aku bukan ingin cek. Temper gelas iki lho wis padha nglothok iki lho. Aku ora ngicil lho, aku ora ngiti ning channel. Duh, ini ngono-ngono wani liburan dengan Bali le. Oh, ayo kene ya liburan tekan Bali. Besok makan meneh to. Dan ngrasake buka puasa ning warunge. Aku kalian. Kowe kan foto kita udah belak tempat. Oh, this tuh keriput. Iki ngene gak tak delok ya kita iki. Kaya arak iki kaya Iki foto mau ning. jago lagi sama dewe iki. Lah ya bingung lho arak jaluk kon moto ae iki. Berak tak delok terus. Lah kok malah bingung kayak HP as. Jadi kayak ya apa tadi kita melayu dik. Ayo apa ora? Tadi kayak apa dong? Kita melayu. Hel. Paling bisa tuh ya oh ya dik. Ning bare asike nganu apa? Kalau bal-balan itu. I just myself. Yang seru ngebis dik. Sumpah aku biar ngebis kayak pirak-pirak. Bisa aku tahu ya no. Ngomong dia. Tapi enak pesawat juga. Apa? Aku tahu tuh Ju, neng pas mangkat neng Lampung. Lah iki jejer wong ya ora kenal. Lah toko turu ngiler jal ning kene iki. Wis ning Lampung. Mentak tampek. Pipine tadi tak citan yo pas biyen yo. Napa? Pipine saka Bali to, pas saka Bali ya saka nganu saka dhewe numpak bis ning to, numpak bis kon di. Banyuwangi. Banyuwangi. Ya pas sak Bali to ning kono. Nah, tekan Banyuwangi tekan sak durunge tekan nganu Gilimanuk. Kok gimana sih? Ketapang. Tekan Ketapang iki sing gaya-gaya kae. Aku dhewe perak tenan iso selonjor. Yo wis rasakan deh mlebu bare mlebu anu to kapal to. Dik bae ning Banyuwangi medun kae. Pas telone ana wong nunggang sedangkan kanune Pipin aja omong mau apa ramu tuh lho. Turu ra sido ae ngomong gede-gede.
Gue salahnya raja aku. Ngecupros yo ki yo. Ngomong terus ya. Jangkrik batin aku Ramah, ki. gue tandani ramah. Madange jangan rano rasane. Ini kan yo, oh sih yo, nih, yo, mana? Oh iso ono aku meh barikan delok vlognya nah konyol mesti koclok banget. Ojo lah, rupane ki sempono. Oh rupane Pipin anak jabrese. oh ora ada jebres elek tenan sumpah. Ini mulat. Kalau jebres saya mulai dan kok ora menungso ya. Kaya dhewe ki pas ning nggon di sini pas ning terminal kaya wong ngerantau kuwi lho. Pas gede-gede. Iya lho, Pip. Nek yakin vibes luwih kena nek pas dhewe ki nunggang bis. Oh. Yakin. Kayak karo bayangi ki lho. Mek bis sih mek. Oh yo Ora aku penak tenan semua bis iki ora Tungguan kae to. bis penak iki Yo slim wis tahu. beda. Lagi tur ning mburi pisan mambu sikil. Beda kuwi ora kok ngono kuwi, kowe bise alah kowe turbo bos, kowe digas sak pol-pol buantere. Ora kroso. Gronjalan ramu juk ora mungkin kuwi. Nenek kamar mandi yo nek arah koyo. Bareng dhewe madang ning gone. Madane ndi to? Kayaknya dhewe njuk madeng Bentai. blondo. Kok blondo ora pas di ning bis. Lebar Banyuwangi ya bareng ngendi cah? Bareng ngendi cah? Ya ini bar Banyuwangi kae lho, ora lebar tol kowe. Tuku ojek ra rasane. Ngawi. Ngawi yo ngawi juga ngene. Surabaya. Itu Surabaya. Itu Bondo itu Bondo. Bondowoso sing akeh pondoke lho. Nah, kae aku tuku ojek ra ono rasane kampret. Dhewe pas dhisik pertama rono anu pin. Pas isi do gawe ogo-ogo ya pin. Oh, enak. Kudu gak ogo-ogo. Saiki gawe ogo-ogo pin. Oh, apa? Nah, saiki Aku durono deh. ojo kudu rono. Iya. Kok jo wong kene iki wis arek Ramadan. Ini guys yang sekarang lagi buat ogo-ogo kan. Iya, aku kemarin di sana Ki. Iya, oh iya. Oh, pas oh saya FYP ini ngono. Ogo-ogo Bali bayar ngendi ngono biasane. Ning Bali paling enak kan sih terakhir, dino terakhir Ju. Hah? Paling enak dino terakhir. Nyang-nyangan karo bakul aku, karo Pipin. Iso ini kado tenan yo dik. Ket rego 120 medun dadi 60.000, dadi 60.000. Oh, cah kene padake kon nyang-nyangan yo dik. Arek didolopi yo. Ini aku beda ya dik ya. Mas, ini berapa 100.000? Ya, ngono. Oke, pengen koplo. Oh, ora nyang sih. Aku tuku piye ning endi? Bandarae larang jebule. Pai piye? Opai. Oh ya ora. Aku langsung ngomong to, kuwi kelas tuku ning kene. Kace Mas Rodo kacek kagen. Oh nyepi dik sesoke nyepi dik. Oh, ayo ora iso rono berarti. Jadi sak tak padha tak tukake tiket ngono Tapi nek bar bodo apik. Ayo bar pedes ora sida. Ku dhewe beneran. Seminggu nyelo. Wis sedina ning kono mbok iso borak ki. Oh, ning kono kok ora oleh metu-metu kok selama pirang dino iki Kalau kok. nyepi kok piye to kowe jan mendu. Tansa. Gaya. Aku mau ngomong tok ra mungkin rono.
Yo. Iya yo. Males sih. Podo aku yo jadi males. Ning Bandung lagi. Ning gen sik dingin-dingin lho. Ngepit. Ning Bandung ngepit. Ngono. Ya kono. Tekan Kajurang Dor City wis jebol kabeh. Salah tekan Gedi, salah tekan Jember jeblok piye. Aku iki planning ning Bromo iki. Ala planning tok ra wacana males. Bromo kena Jif. Oh iya. Korea apa Jepang? Aku tak ning Thailand. Top. Laikop naik. Tampek. Laikop naik tampak. Aku pengen gajal gitu. Kurang ngono gitu. Urip lho. Ya iso tak golek kali yo. Gede lho dik. Ayo enak. Yuyu di kali. Yuyu kangkang. Yuyu kangkang. Aku kram sih gila. Podo yang pang. Sik. Gelderang. Ada si sini. Aduh. Lalu akan siloy dadi ngono. Oh, Neng aku nek dikering musuh lagi orang kayak gini gini. podo aku nek kon silo ning musuh ae gua ora tong dino Alah, ora podo. Nek tipine rasa takoni. Pipine rai-rai panas. Oh. Ada deh setelah Jepang. Ada terus. Kita tuh harus saling menghargai ki ngono ki ora ngono kuwi ya stop. Yo kayak di bensin liya kok. Apa kowe toleransi deh, Pin? Ya sementing ora suka alam lain wae. Aduh, tahu kalungnya ben kok cacah. Yo. Ben kok atus ngono edan, ben atus bisa entuk dile tenan lah. Oh. Pin kowe barang. Wingku. Kopet. Oh, oke. Kepet. Lara kepet. Pegel iki aku nek nang omah pegel rasane pengen nang masjid. Oh. Ini juga ya buat aku. Aku nek bodoh ini kelingan nganu dik. Tapi tadi yo. Amben takbiran tuh, takbiran ini ngasih aku ra bali lho ning masjid turune masjid ngasih subuh. Ning rapopo, tak dukung iki. Tak berbuat baik. Buat Pipin lho. Wis nang Bronggone. ora pipin nang ngene jembatan gae biasa story. Ora. Masjid gratisan. Raya aku, bener raya aku. Malam bodos nang jembatan kae pipin, aku ngerti. Karo nganu ju. Karo mancreping. Ora, iki lho sik. Dene lagi pinjok ora buka klik sik lho. Sapa jenenge? Sik pin duduk ngene. Sapa ki? Apa tuh? Sapa parat di nganu sapa? Diane Heeh. Ragos. Wudu. Ambon. Oh, Ambon. Terus Ambon. Napa ta iki? Ya sesuk Aduh, meneng to ki bodoke ya Allah. kalau ini bodoh secepat ini ya guys. Yo iki tak kroso. Jadi kita tuh harus apa yo menakwakan diri ini biar agar Yo sing penting ki memperbanyak uang karena ponakan-ponakannya mesti Agar moro. menang ya.
ngelingo cah. Umurmu ke silek tuwa, ponakanmu silek akeh. Bodoh guys, ojo ngarep disangoni ning nyangoni. Ya wis. Apik ngono ki Pinus, ana iktikat apik. Ngelek kowe. Kowe wis update ngono kuwi. Ini mau update piro ya Dik ya? Telu lah. Ora trapeh, ayo iki makane mau ora dikandani, ora dieling lali aku. Ayo. Kita wis padha WA. Tap kok gak berangkat. Tat. Ya lo. Nah iya tak. Top. Tapi simmer bergundi. Saiki trennya apa toh? Biyen simmer bergundi saya apa? Saiki ke apa anti keling Pastel. Apa saya apa? anti Aku roti. cat keling. Anu ono sih. Apa sih intine saiki donggo klambi wong tua-tua kae. Oh. Saya apa tuh trennya? Ora apa. Habis bini orang jadi sih. Oh, bini orang. Rompi. Nah, rompi kuwi. Rompi. Wah, iki masih Mak ID kan nganu, apa jenis? Rompi. Dik pol ngebut target iki. Kan pribadi apa bendu. Mesti Mak ID ki nganu ya. Keteteran belahan Nyetut. mesti ngene iki. Iki ngenjing nganu ki. Bodoh kurang pinten dinen kudu dados. Waduh, aku Anu ki mau bodoh iki. mesti ono ta malam bodoh. Oh no, ya ora apa-apa alhamdulillah. Ya. Ya iso. Syukuri. Yo kayaknya ngerewangin jahit apa jo. Lagi ngerewangin jahit. Gawe lengan malah gawe rok ayo. Kene kira apa lengane. Nek diga si anu ambaya apa abaya apa Kebaya. abaya Apa wi? yo kuwi trene anyar saya abaya Abayanya. 2000 abaya Bini orang. Abaya. Berarti sesuk aku nek ngabuburit dadi nganu, trene suami orang. kok Ayo, wi trene bini orang ya. Gue gamis kae. bro karpu Di anak orang, di anak orang. Pasporot sarungannya ya kokor-kokor peteng ngene iki. Wong kowe dhewe iki wetenge cilik udine iki. Oh iya. ku tak sedar ku rasa aku nganu apa jenis dia meh pesen di Apa? baju nganu baju renang lagi dijahit kabel lagi Ini nek sak bolongan. aku ngerti pimpin pesen apa Aku wis tertangkap ning ngene iki. celana tartan goban dewe